khalisan lillahi ta'ala. Kalau minggu kapengker kita sampun nglewati setunggalipun ceriyos inggih punika tentang belajaripun Al-Imam Asy-Syafi'i dumateng tiyang ingkang kesuwur asmanipun Syaiban Ar-Ra'i, wong tuwa sing angen wedhus. Artosipun senaosa penampilanipun kados napa, nek memang wonten ilmune nggih dipun pendet. Khudz ma safa wa da' ma kadar, dawuhipun Al-Imam Haddad, khudz ma safa wa da' ma kadar, sing apik-apik dijipuk, sing elek-elek ditinggal. Dan ternyata Al-Imam Asy-Syafi'i menika ngaosipun kalih Syaibanur Ra'i menika boten tanpa alasan. Syaiban Ar-Ra'i menika senaosa kados tiyang angon wedhus prengus, boten nate istilahipun radi resik kados tiyang-tiyang sanes, radi gembel malah penampilanipun, ananging ternyata beliau min auliyaillah al-masturin, wali-walinipun Gusti Allah sing boten ngetok, ora ngetokno karomahipun. Nek ketok malah bahaya. Pengen apa bahaya? Bahaya bagi dirinya sendiri dan bahaya bagi orang lain. Bahaya bagi dirinya sendiri kenging napa? Soalipun konangan kepenungsan makamipun kewalianipun niku dipun pirsani kalih tiyang kathah. Mila kathah wali-wali mastur menika menawi sampun konangan kepenungsan niku duga-duga atosipun duga-duga pripun, atosipun cepet-cepet nyuwun kapundhut pejah. Nate setunggalipun criyos Gusdur niki sanatipun criyos saking Romo Yai Said Akil Siraj, ketua PBNU samenika. Wekdal sewau Mbah Abdurrahman Wahid Gusdur menika tindak wonten Madinah. Kananten Romo Yai Said menika nate belajar wonten Umul Qura Mekah. Kadosipun kejadianipun menika nek boten lepat nggih kula tesih alit wong niki Pak Said Akil Siraj niku rencangipun abah wonten Mekah. Lah setunggalipun dinten I Said Akil niki dipun dawuhi kalih Gusdur wonten Madinah, "Tulung ya aku golekno wali sing manggon ning kene Madinah, golekno wali." Akhirnya melampah niku tiyang kalih golek ning Masjid Nabawi. Golek napa? Golek wali. Ana wong sing nganggo imamah serbanan gedhi. Niki Gus, wali nah mboten niki Gus. Wah ora wali, dudu wong biasa. Padahal imamahan lagi serban. Terus lunga meneh, aju meneh. Iki Gus, kadose kok wali, penampilanipun keren, tasbih gudi-gudi. Oh ya ora, iku ora wali, wong biasa. Baru makrifat iku. Ijek murid, cara levelnya niku ijek anyaran, dari wali tapi ijek santri anyaran, sing menuju makrifat. Akhiripun malah Gusdur ingkang paring pirsa, lho iki lho sing wali, sing pundi Gus? Iki lho sing gembel iki lho gembel. Terus diparani tiyange kadose mboten tiyang Arab asli tapi kados tiyang-tiyang Pakistan ngoten niku. Akhiripun temriku Gusdur pinarak tenggene wali kang kadose gembel niku wau nyuwun donga. Bar dongane terus ngene nesu-nesu wali. Aku salah apa toh Gusti kok aku konangan nek aku wali. Padahal secara konsep kewalian niku la ya'riful wali illal wali. Sing ngerti wali ya padha waline ngoten. Terus akeh-akeh wali niku mboten kersa kesuwur nek terkenal piyambake niku waliullah. Ranten menika termasuk hal ingkang napa aurat, kemaluan bagi para aulia. Pun kawula lajengaken. Wa qala al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi barakatihi fid dharain amin. Wa qala lan ustawuh Al-Junaid sapa Al-Imam Al-Junaid Al-Baghdadi rahimahukum melasihu ing Al-Imam Junaid Allah sapa Gusti Allah taala. Dawe piye? Qala ustawuh li marang ingsun Asirri sapa Al-Imam Asirri As-Saqdi syaikhi rupane guru ingsun yauman ing dalem sijine dina. Dawe ngeten, idza qumta nalikane lunga sapa sira min indi saking ngarsa ingsun, faman mongko utawi wong tujalisu iku wong kang mbok jak linggih ing man, multu mongko jawab sapa ingsun
al muhasibi ai ujalisul muhasibi ngancani sapa ingsun jagongi sapa ingsun al muhasibiyya ing al imam al muhasibi faqala mongko dawuh sapa al imam as-siri as-saqti na'am iya khudh jibu sapa sira ngalap sapa sira min ilmihi saking ilmune al muhasibi wa adabihi lan adabe utawa sopan santune al muhasibi wada' lan nedoi sapa sira angka adoh saking sira tashqiqahu ing pecah-pecahe al muhasibi al kalama ing ilmu kalam waraddahu lan olahe nentang utawa nolae al muhasibi alal mutakallimina ing atase pira-pira wong kang ahli kalam tsumma lamma walaitu nulinalikane mingser sapa ingsun sami'tu krungu sapa ingsun hu ing al muhasibi yaqulu ngucap sapa muhasibi dawe ngucap sapa Imam As-Siri As-Saqti ja'ala muga-muga dadekake ka ing sira Allah sapa Gusti Allah sahib hadisin ing wong kang duweni hadis utawa ilmu sufiyan kang sufi wala ja'alalan ukun koran dadekake sapa Gusti Allah ka ing sira sufiyan ing sufi sahib hadisin kang duweni ilmu hadis asyara au isyarat sapa As-Siri As-Saqti ila anna man maring satemene wong hasolake sapa man al hadits ing hadits wal ilma lan ilmu summa tasawwuf nuli kari-kari tasawuf sapa man aflaha mongko bakal bejo sapa man wa man lan utawi samane wong tasawuf iku belajar tasawuf sapa man qabla ilmi ing dalem sadurunge nguasani ilmu syariat khabar mongko bahayane sapa man binafsihi kelawan awak dhewe man. Wonten criyos menika wonten 3 orang yang berkaitan. Yang pertama wonten tiyang ingkang asmane Al Imam Junaid. Al Imam Junaid niki nggih jelas Al Imam Junaid Al-Baghdadi ingkang dados salah setunggalipun referensi utama ahli sunnah wal jamaah wonten ilmu tasawuf. Ilmu tasawuf niku wonten tiyang kalih ingkang khususipun ing aswaja ahli sunnah wal jamaah NU. Referensi tasawuf niku tiyang kalih Al Imam Al-Ghazali kalian Al Imam Al-Junaid Al-Baghdadi. Nah niki criyosipun Al Imam Junaid Al-Baghdadi pertama. Pemeran kedua menika wonten ingkang asmane Al Imam As-Sirri As-Saqti. Imam As-Sirri As-Saqti menika ternyata tenggene syarahipun wa huwa khalul Junaid. Berarti pamane Al Imam Junaid Al-Baghdadi wis dadi gurune tur pamane. Dados tiang-tiang riyen nek duwe dulur sing alim niku dimanfaatake. Nek tiyang sakniki ya sami dimanfaatake, tapi dimanfaatake kealimane, dimanfaatake kemasyhurane. Dados disalahartikan manfaat sakniki disalahartikan. Nek riyen nek duwe dulur sing alim, duwe adik sing alim, duwe mas sing alim niku betul-betul dimanfaatake kangge nambah-nambah keilmuan. Tapi nek tiyang sakniki nek jenengan pirsa akeh wong sing ngaku-ngaku dadi gus, akeh wong sing ngaku-ngaku dadi keluarga dalem kiai kersane mendapatkan keuntungan duniawi. Lajeng wonten tiyang ingkang ketiga namanya Al-Muhasibi. Namanya Al-Muhasibi niki Al-Imam Abu Abdullah Harith ibn Asad. Terus Al-Muhasibi niki lebih terkenal dengan julukannya tinimbang asmane piyambak. Kenging napa dinamakan Al-Muhasibi saking fi'il madhi hasaba yuhasibu muhasabah. Wong sing sering hitung-hitungan. Tapi hitung-hitungan napa niki sing dihitung? Hitung-hitungan duit atau hitung-hitungan bondo? Mboten. Innama summiya bil muhasibi likasrati muhasabatihi li nafsi. Di jenenge muhasibi wong sing akeh hitung-hitungan soale senengane ngitung-ngitung dosane. Dados menapa istilah introspeksi, menilai dirinya sendiri, aku ki akeh salah, tak akeh bener. Nah niki kan nek tiyang pirsa gelem muhasabah, gelem introspeksi nika insyaallah mboten dados tiyang sing senengane nyalahno tiyang sanes. Soale ngarani awake dhewe wis akeh salah.
Terus yang tiga niki semuanya adalah orang-orang yang berkecimpung dalam dunia tasawuf, dan mereka memang juga pegangannya ulama ahlu sunnah wal jamaah. Setunggalipun dinten Al-Imam Junaid Al-Baghdadi niku ngaos kalih Imam As-Sirri Az-Zahabi. Terus ngaos, ketika badhe ngaos ditangkuti nek Junaid, kowe nek ora ngaji karo aku, misalnya lu saka aku, ke besok ngajimu mbek sapa? Sampeyan tujalis ngajimu mbek sapa? Dijawab, kula makin ngaose kalih Al-Imam Al-Muhasibi Mbah. Terus dijawab malih, ya wis tak apa-apa, ke ngaji nang kono, khudh min ilmihi. Belajar ilmune, belajar adabe. Terus ilmu niku mesti barengan kalih adab. Tapi ya, di samping ngizini juga mewanti-wanti. Mewanti-wanti napa? Wada'an katasqiqahu al-kalam. Tapi kowe hati-hati aja ngasih ketut-ketut pengaruh ilmu kalame Al-Imam Al-Muhasibi. Dan jangan sampai ikut-ikut terpengaruh dengan gaya penolakan, gaya mematahkan argumentasi Imam Muhasibi datang tiang-tiang ingkang ahli kalam. Terus ngeten, ini ceritanya panjang. Kenging napa Al-Imam As-Sirri Az-Zahabi ngolehi, tapi di sisi lain mewanti-wanti. Ilmu kalam niku sejatinipun nggih kados ilmu mantek. Ilmu mantek, ilmu rasio. Ilmu yang mengedepankan akal daripada mengedepankan dalil. Terus ilmu kalam utawa ilmu mantek niku kuatah ulama salaf ingkang mengharamkan. Kenging napa mengharamkan? Pertama, ilmu niki tidak pernah ada di zaman sahabat. Nah, pertama karena ilmu ini tidak pernah ada di zaman sahabat. Sahabat niku nek mireng nonton dawuh qala ta'ala, Kanjeng Nabi sampun dawuh, Kanjeng Nabi sampun perintah, Gusti Allah sampun dawuh, Gusti Allah sampun melarang. Niku mboten nangket alasane napa. Ya wis pokoke dilakoni. Aqimis shalah ya shalat, wa atuz zakah ya bayar zakat, hajjul bait ya haji. Terus mboten memperpanjang apa yang diperintahkan, tidak mempertanyakan kenapa Allah melarang. Terus taslim bahasanya niku al-Islam niku betul-betul menyerahkan diri kepada Gusti Allah tanpa ada rasa pertanyaan. Milo ilmu kalam niku benten. Ilmu kalam niku ilmu sing ngejak wong kudune kritis, ngejak wong sing kudune wonten rasa wonten kados sifat pemberontak. Lho Gusti kenging napa jenengan wajibaken? Lho Nabi kenging napa jenengan haramaken? Kados ngoten. Nah, ini ilmu-ilmu yang sangat berbahaya di zamannya sahabat. Mila zamannya sahabat pertama ilmu kalam atau ilmu mantek menika boten wonten. Yang kedua, ilmu kalam kenapa diharamkan? Karena aktsaro natijatihi, hasil daripada ilmu kalam niki kathah-kathahipun membuat seseorang itu minimal tersandung dalam dua masalah. Pertama, masalah gontok-gontokan, pisah-pisahan, omong-omongan elek, mujadalah, terus saling bantah-membantah. Nek bantai sepisan mungkin sopan, kedua sopan, tapi nek bantai kalih emosi, niki pun boten berilmiah malih, maka malah suwe-suwe dadosake omongan sing elek-elek, yo misuh-misuh, yo kebun binatang niku medal sedaya. Jenengan nate mirsani tiyang ingkang emosi niku nek mboten trimo bantah-bantahan mulut, tapi memang betul-betul kata-kata yang kasar. Niku efek negatif ilmu kalam yang pertama atau ilmu mantek yang pertama. Yang kedua, efeknya yang berbahaya niku napa ilmu kalam? Al-khawdu ila ma la yanfa. Terlalu mendalami hal-hal yang tidak bermanfaat. Kados misalnya nggih kita niki tiyang Islam dipun dawuhi Gusti Allah qul huwallahu ahad. Gusti Allah katakan bahwa Dia itu Allah yang Maha Esa. Nek tiyang ilmu kalam ora iso, Gusti Allah ora iso siji, kudune akeh. Kenapa akeh? Lho jarene Gusti Allah yang menciptakan alam semesta ini. Alam semesta ini kan abot. Banyak, ada bumi, ada matahari, ada manusia, ada hewan, ada jin, ada sungai, ada air dan segala macam. Ini perlu diatur sama banyak orang.
Mangke piyambake paring syubhat, paring napa gambaran-gambaran yang membuat akal manusia awam niku goncang. Misale nek encen Gusti Allah siji, iku mestine alam niki hancur, soalnya ora ana sing ngatur. Dikirane Gusti Allah niku padha kaya manusa repote, lagi gawe acara tahlilan repote ra karuan ya. Dikira kaya ngono. Nek kita nek acara tahlilan sing nggih repot ya repot, ana sing nata kursi, ana sing napa masak tegene wingking, damel teh dan membaske rokok dan segala macam. Niku nek manusa. Terus semua yang dimilikinya itu diterapkan dengan dzatiyah utawi kudratullah subhanahu wa ta'ala. Terus akhiripun efek negatif ilmu kalam niku ngomong perkara sing ra penting. Wis ngerti Gusti Allah qadiran muridan, kuwasa ya kersa. Ya wis ta, kun fayakun dalil nggih wonten dengan Al-Qur'an. Jadi ilmu kalam niki bahaya sangat kangge tiang-tiang ingkang nembe belajar agama. Mila ngendikake ilmu kalam nek wong pengen belajar ilmu agama, belajar syariat niku mboten pareng langsung lewat ilmu kalam. Ilmu kalam niki hanya alat, tidak boleh menjadi pegangan pedoman untuk ma'rifatullah, tidak boleh menjadi pegangan untuk beragama. Nek pengen beragama yang betul, kembalilah kepada qaul ulama, kembalilah kepada Al-Quran, kembalilah kepada hadis. Lah wong pengen kenal Gusti Allah, pengen kenal Kanjeng Nabi, pengen ngerti sing wajib, sing haram, kok lewat ilmu mantek ya klintu. Malah rak tutup-tutup mangke. Akhirnya kados niku wau. Napa madakno Gusti Allah, mempersamakan Allah Subhanahu wa taala dengan kekuatan manusia. Nah, mila saking menika Al-Imam sinten wau Asy'ari Asy-Syafi'i mawanti-wanti kalih muridipun. Hati-hati, kowe oleh ngaji karo Al-Muhasibi, tapi aja sampai ketut. Aja sampai ketut kalih napa wau dawuh ampun sampai ketut sama kedalaman ilmunya Al-Muhasibi dalam masalah ilmu kalam. Karena ilmu niki nek dipegang sama yang tidak ahlinya ya nggih ngoten niku dadine. Tapi nek ahline mboten masalah. Lah terkait dawuhipun Al-Imam Junaid Al-Baghdadi niki Imam Asy'ari Asy-Syafi'i niki masalah Al-Imam Al-Muhasibi. Loh, jarine muhasibu ku imam, tapi kok ahli kalam, padahal ilmu kalam iku elek kan ngoten lho. Iku janjane kepiye? Janjane kepiye? Sing dimaksud ngeten, dawuhipun Al-Imam Asy'ari Asy-Syafi'i terhadap Al-Imam Muhasibi niki boten berarti Al-Imam Muhasibi niku elek. Al-Imam Muhasibi niku memang masternya dalam ilmu kalam, memang alim dalam ilmu kalam. Terus ilmu niku ana ilmu sing gampang dicerna, ana ilmu sing ora iso dicerna. Ya kados contonipun gampil mawon, ilmu sing iso dicerna TK niku cacah cilik-cilik mesti insyaallah sedaya tiyang rata-rata saged. Tapi ilmu yang hanya bisa dicerna oleh profesor, doktor niku belum tentu orang-orang awam bisa memahami. Lah kados ngoten perbandinganipun. Nah, yang dimiliki sama Imam Al-Muhasibi ilmu kalam niku ilmune profesor. Dadi nek wong awam diweki ilmu ngeten iki ya ora mudeng mangke bahaya. Mila saking menika Al-Imam Asy'ari Asy-Syafi'i mewanti-wanti Imam Junaid Al-Baghdadi aja sampai ngaji ilmu kalame. Dia ora salah, soalnya dia mastere ora bakal sesat. Nek kowe sing ngaji pahammu salah ya sesat mangke dadine lah. Akhire setelah dawuh kados ngoten summa lamma walaitu sami'tuhu yaqul, ketika aku pergi dari Al-Imam Asy'ari Asy-Syafi'i pamitan, aku krungu bahwasanya Imam Asy'ari Asy-Syafi'i ngendikan ndongakno aku. Dongane piye? Muga-muga ngger kowe didadekno wong sing ahli ilmu, ahli hadis, sing sufi. Tapi ora muga-muga aja Gusti Allah aja dadekake kowe wong sing sufi sing ahli hadis. Niki maksudnya pun pripun? Didadekno wong ahli ilmu sing sufi tapi aja didadekno wong sing sufi sing ahli hadis. Niki dipun komentari kali Imam Ghazali artosipun wong nek belajar ilmu syariat, wong nek menguasai ilmu fikih, ilmu-ilmu darurat kados sholat, wudu, puasa niku darurat harus dilakukan setiap saat. Nah, nek wong bisa menguasai ilmu ini, kemudian baru naik ke pembahasan utawa mempelajari tasawuf,
mongko ndek dadi orang yang aflah, orang yang bejo. Soalnya urutane pengen ma'rifatullah nggih ngoten, pengen dados wali, pengen dados kekasih Gusti Allah, pengen kenal Gusti Allah kali Kanjeng Nabi harus melalui ilmu syariat. Tapi nek misale wonten tiyang waman tasawwafa qabla ilmi, sapa wonge sing dhek belajar tasawuf dhisik tapi gak mau belajar syariat, maka khatara bi nafsi, dia akan jatuh. Dados mila sakmenika kathah tiyang-tiyang ingkang gadah pemahaman sing aneh-aneh. Sing penting sholawatan, ora salat ora apa-apa, sing penting sholawatan. Lah kok sholawatan ben entuk syafaate Kanjeng Nabi. Lho niki kan keranten omongan kados ngeten niki nuwun sewu kalau diterapkan dalam syariat kan kelintu. Syarat-syaratnya syafaat kan wonten. Pertama kudune Gusti Allah ngizini, kedua Kanjeng Nabi kersa, ketiga yo salat-salat tok nggih mboten cekap. Mosok ngaku seneng Kanjeng Nabi tapi ora eling Gusti Allah, padahal toh Kanjeng Nabi niku sinten? Nabi dan utusannya Gusti Allah. Sing utus Gusti Allah. Lah kok sing dieling-eling utusane tapi sing ngeki utusan ora dieling kan kelintu. Mila dawuhipun leres sanget kudune belajar syariat dhisik lagi belajar tasawuf. Nek belajar syariat dan kemudian tasawuf, dia nanti akan menjadi orang yang bahagia, tidak akan terpleset. Tapi nek tasawuf dhisik mboten gelem syariat, wis pokoke sholawatan, wis pokoke gandrung Kanjeng Nabi, pengajian mangkat, salat subuhe. Mbok salat subuh ta mboten nggih. Biasane nek berpengajian ke dalan biasane 12 jam 10 ora usah salat sisan. Salat duha tapi diniati subuh ning mboten bener meleh. Mila dawuhipun Imam Ghazali leres kudune belajar syariat sisik lagi belajar tasawuf. Dan kita sering mireng dawuh man tafaqqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaqa. Sing gelem belajar niki dados ilmu tasawuf kali ilmu syariat kudu jalan bareng. Atosipun jenengan niku mboten cekap. Kita semuanya tidak cukup untuk hanya ngerti sholat iku wajib, ngerti poso iku wajib, mboten. Kudu ngerti ilmu tasawuf. Niki dawuhe ngeten. Sapa wonge sing ngerti syariat, belajar syariat, tapi ora gelem memasuki dunia tasawuf, tafassaqa. Dhek kaya wong fasik. Wong fasik niku dak cara napa nggih? Nek tengene ilmu syariat nggih, ilmu fikih, wong fasik niku kesaksiannya tidak diterima karena dia fasik. Dadi wali nikah ora sah. Iki maksud dawuh niki pripun? Wong nek belajar fikih, alim agama, alim fikih tapi ora gelem tasawuf, dhek fasik. Keranten ngenten. Ilmu syariat niku ilmu inti yang harus dilakukan. Arep niate kaya apa tetep kudu dilakukan. Kados jenengan atau kita niki salat ing masjid. Kita mboten ngertos wonten sing salat masjid bener-bener ini wajah tu wajhiya lilladzi fataras samawat. Ana sing bener-bener pengen madhep Gusti Allah. Tapi nggih wonten ngene mangkat masjid iku mung krana isin. Omahku pepet masjid kok. Aku mangkat masjid nek ngetok masjid ewah. Berarti mangkat masjid iki krana ewah. Lah mila kangge genahake niat-niat niki perlu ilmu sing asmane ilmu tasawuf. Dengan mempelajari ilmu tasawuf dan mempelajari ilmu syariat bareng ngeten iki, maka dia tidak akan kena yang namanya fasik. Wong ketoke salat jebule niate ben dipek mantu karo Mbah Yai. Wong misale ngoten. Nah, ini kan kelintu meleh. Terus bagaimana cara mengaplikasikan ilmu syariat yang benar-benar sesuai apa yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi nek dhek mung belajar syariat ora gelem tasawuf niku wae dadine fasik. Ketoke salat tapi atine ora krana lillahi taala tapi untuk siapa? Orang lain. Kemudian dawuh selanjutnya waman tasawwafa wa lam yatafaqqah faqad tazandaqa. Sing gelem belajar tasawuf tok tapi ora gelem belajar fikih, ora gelem belajar salat, ora gelem belajar poso, niku kaya kafir zindik. Lho kok iso dikafirno kok piye? Tasawuf kok malah dikafirno? Ayo, karena dia hanya napa mengedepankan tasawuf tapi orang mikir kewajiban syariat. Kados wau kasuse
Wis pokoke sholawatan lah. Ngasek mati masalah sholat urusan keri bahaya. Sing wajib sing pundi? Dua-duanya wajib, tapi yang dikedepankan harusnya sholat. Sholawat nomor sekian. Sholawat dhisik dhisikno. Iki kan koyok-koyok kados tiyang Jabariyah, tiyang sing ngomongnya bahwasanya semuanya itu dipaksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Misalnya ono maling. Kenapa maling? Aku maling dikersakne Gusti Allah. Lah niki wong tasawuf tok tapi ora gelem syariat. Aku maling krana dikersake Gusti Allah. Cara syariate wong maling ngomong niku pareng ta mboten? Mboten pareng. Nek ana wong nglakoni apik dijawab, oh aku iso nglakoni apik karena mendapatkan bantuan dari Allah Subhanahu wa taala. Tapi nek maksiat, aku maksiat karena Allah Subhanahu wa taala. Pareng tah mboten? Mboten pareng. Makanya dari sisi ini wong sing belajar tasawuf tapi ora gelem syariat itu kayak orang kafir zindik. Segala yang kesalahan yang terjadi di dunia ini adalah salahnya Allah Subhanahu wa taala. Bahaya nih. Ngungkuli wong kafir biasa malah semuanya disalah-salahkan kepada Gusti Allah. Akan tetapi waman jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Wong sing gelem syariat, gelem tasawuf faqad tahaqqaqa, maka dia akan mencapai makom hakikat. Kenal sejati diri niku sapa, kenal siapa itu Allah Subhanahu wa taala. Mila sepisan malih kita niki nggih perlu tasawuf, tapi lebih perlu lagi masalah syariat. Tenggine misalnya kita memang memasuki dunia tasawuf, kita ampun tertipu kalian cerita-cerita karomah utawi wali-wali sing nyeleneh. Kula tak matur, terus konsepipun wali Allah sing iso bimbing, mursyid ya. Kriteria wali yang bisa membimbing umat itu adalah wali yang betul-betul pegang syariat. Kalau mangsuli meleh wali ini konten macam-macam. Pertama, wali yang memang didesain oleh Allah Subhanahu wa taala bisa membimbing umat. Menawi kita teliti wali-wali model ngeten niki syariate kuat. Syariatipun kiat, salate aja takon, ora trimo salat fardhu tok, salat sunnahe luar biasa. 1000 rakaat, 500 rakaat biasa. Wali-wali ini mesti model ngeten niki perlu kita pegang. Kados Al-Imam Asy-Syafi'i menawi sak menika zaman-zaman kita menawi tesih menangi kados Mbah Arwani niku majdub sering, tapi beliau syariate kiat, selalu bisa membimbing umat. Dan ada wali yang tidak bisa membimbing umat, tapi dia wali mulamatiyah atau dalam bahasa lain malamatiyah. Wali-wali sing niku wali majdub. Yang kedua adalah wali majdub, wali yang dia tidak bisa membimbing umat. Lah jarine wali kok ora iso bimbing umat? Nggih, piyambake wali, tapi ini sering kali keadaanipun gila. Majdub niku napa? Perhatian hatinya, perhatian pikirannya ditarik oleh Allah Subhanahu wa taala, akhirnya lali kali sing jenenge donya. Kados ceritanipun Mbah Khalil Bangkalan. Mbah Khalil Bangkalan niku ya syariat tapi nggih nate majdub. Majdub niku keadaan seorang waliullah yang dia tanpa sadar melakukan sesuatu yang di luar syariat. Mbah Khalil Bangkalan niku nate sholat jamaah. Nate sholat jamaah kali santri-santri nipun. Tiba-tiba di tengah sholat Mbah Khalil Bangkalan niku ngluyur miyos terus makani pitik, bar makani pitik balik meleh ngimami sholat. Asing makmum kan bingung. Mbah nuwun sewu jenengan wau kok tengah-tengah sholat kok makani pitik, makani wedhus, makani angon. Lho, eno dijawab oleh Mbah Khalil ngoten. Nggih jenengan ngoten. Aku ora ngrasa ngono kok. Lah aku ngerti mau aku masak yo sholat. Berarti beliau dalam keadaan majdub. Terus ditanya kalau santrine lho terus jenengan pripun Mbah salate sah ta mboten? Nah aku sih sah, nek ku yo ora sah. Kowe sholat makmum karo wong majdub kok. Wong sing lakli dengan keadaannya sendiri. Mila kita sering kersa ningali wali-wali majdub niku dalam keadaan yang aneh. Kados Habib Abu Bakar Segaf, cucunipun Habib Abu Bakar Segaf Gresik. Niku kan selalu dalam keadaan yang setengah badan telanjang, kemudian namung sarungan ngantos lutut. Niku nek dipun jenengan ikuti beliau, wah gendeng niku mboten saged. Jenengan kok mengikuti beliau salah.
mengikuti cara sholat beliau salah. Memang bukan didesain oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi wali yang membimbing umat. Wali sing bimbing umat kados Mbah Arwani, kados tingkat dinding Mbah Asrori, Guru Zaini Sekumpul niku wali-wali memang membimbing umat. Tapi nek wali-wali sing masjid sing ketok gendeng niku boten saged. Tapi sewu kados Habib Ja'far almarhum. Habib Ja'far niku termasuk wali masjid. Jenengan ikuti cara doa beliau mawon. Ya taktik ya napa niku nek donga niku nggih. Mboten saged, mboten makame awake dhewe. Mboten saged diikuti. Malah justru kalau kita mengikuti beliau itu haram. Beliau itu keadaannya hilang kesadaran karena tertarik sama Allah Subhanahu wa taala. Nek kita niki kan mboten saged gendeng krana Gusti Allah. Gendeng krana duit saged. Kekurangan duit ya gendeng, kakean duit ya gendeng, ngoten pripun niki. Terus yang ketiga wali mulamatiyah atau malamatiyah. Wali yang jenis ketiga ini ya, tidak semua orang bisa mengikuti. Jadi wali malamatiyah niku jenis wali sing selalu menutupi dirinya biar tidak dikenal orang, yang mana dia selalu menampilkan keadaan-keadaan yang aneh. Termasuk wali malamatiyah niku ngendikanipun Gusmik Romo Yai Hamim Jazuli Ploso Kediri niku wali malamatiyah. Terus wali malamatiyah niku wali yang punya trauma, sing gadah trauma kalian kesombonganipun iblis. Wali malamatiyah niku kan jelas waliullah ya. Dia mendapatkan derajat yang tinggi di sisi Allah untuk menggempur rasa takabur, untuk menggempur rasa ujub di dalam hatinya. Dia justru menampilkan dirinya dalam keadaan yang seperti orang yang harusnya dihujat sama banyak orang. Wah, bahaya nih. Terus koyo-koyo wali malamatiyah niku menutupi kebaikan-kebaikannya dengan perbuatan yang seakan-akan jelek. Padahal niku dia melakukan kejelekan itu justru niatnya buatan keranten napa dia pengen nakal, tapi memang keranten dia pengen menghilangkan tingkat derajat kewaliannya di mata manusia. Terus Mbah Gus Hamim Jazuli itu termasuk Abdul Arifin ngendikan beliau termasuk wali malamatiyah. Pripun dakwah ning gini diskotik. Cetha ya ngombe arak. Kan ngoten. Cerita ngendikan kados ngoten cerita Mbah Hamim Jazuli ku nek ngunjuk minuman keras juga itu duwe temenan. Tapi nek ana sing nate pirsa jebule ning kene mulutnya Mbah Hamim Jazuli niku ternyata laut. Dibak ning laut. Ketoke ngombe jebul-jebul ning laut. Wonten meleh YND juga dengan nate mireng dene niku Habib Sotik nggih, mboten Pak Sotik, Habib Sotik Alidrus. Niki Pak Sotik Al Jawa niki. Habib Sotik Alidrus iki sami wali malamatiyah kados. Lagi napa wali malamatiyah? Aneh-aneh keadaane. Wong bocah ayu wedok diambung. Wah, bocah ayu wedok ora apa-apane, ora ponakane, ora anake, ora bojone diambung. Pripun? Njenengan pengen kudu dadi wali dhisik ya. Tapi jadi wali kok enggak dadi wali kok pengen ngambung sing ora halal itu keliru meneh. Terus niki jenis-jenis wali yang memang aneh-aneh. Mereka memang dalam dunia tasawuf itu pakar, tapi ada yang bisa diikuti, ada yang tidak bisa diikuti. Sementara kita niki dados tiyang awam nggih mengikuti sing waras-waras mawon. Ngikuti sing sae-sae mawon. Ngoten. Jalur resmi ngoten. Cara PNS ku jalur resmi, mboten jalur orang dalam. Nek kados wali masjid itu kan jalur orang dalam niku. Wali malamatiyah jalur orang dalam atau jalur-jalur yang tidak bisa kita raih. Tapi nek melalui syariat insyaallah kita saged meraih makam kewalian. Intinipun wangsul mulai pokokipun kita niki ingkang mangertos awak piyambak nika awam ngakoni nek kita nika kirang nggih berarti kedah belajar syariat ya kedah belajar tasawuf. Syariate sing bener ben ngerti syarat sahih ibadah, tasawuf sing bener ben ngerti carane ndokokno ibadah niku bener-bener lillahi taala. Terus menika ilmu kula langsung limaneh masalah ilmu mantek utawi ilmu kalam zaman sahabat utawi zaman Kanjeng Nabi memang tidak ada karena tidak dibutuhkan.
para sahabat niku taslim, menerima apa adanya dari Allah, menerima apa adanya dari Rasulullah. Ananging ngendikanipun Imam Ghazali, beliau niku ngendikan bahwasanya ilmu kalam atau ilmu mantek di zaman beliau itu sudah berubah, yang awalnya hukumnya haram sekarang di zamannya beliau sudah menjadi wajib, fardu kifayah. Loh, awalnya haram kok jadi wajib itu piye? Perkara haram gak bisa cekah haram kok ujug alih jadi wajib itu yang apa? Niki dipun padaaken, dipun sameaken kalian keadaanipun tiyang ingkang apa dahar, misalnya makanan-makanan yang haram kados dahar babi atau dahar anjing nggih, di keadaan alam yang tidak ada makanan yang untuk memperkuat dirinya bertahan hidup. Misalnya wonten tiyang mesentik-sentik meh mati anane daging babi misalnya, nipun niku mawon sekedar kekuatan untuk mengembalikan kekuatan dirinya agar kuat untuk beraktivitas, maka yang awalnya daging babi itu haram bisa menjadi mubah, bisa menjadi bahkan bisa menjadi wajib. Alasannya adalah lihifdin nafsi, untuk menjaga diri. Nah, ilmu kalam di saat Imam Ghazali niku tesih yuswa masih hidup, beliau mengatakan ilmu kalam atau ilmu mantek niku sudah hukumnya berubah dari haram menjadi fardu kifayah. Kenging napa menjadi fardu? Karena di zamannya Imam Ghazali dipun sebataken napa fahtajal ulama min ahli sunnah ila muqawamatihi wa mujadalatihim munadharatihim. Dados di saat Imam Ghazali masih hidup, ilmu mantek, ilmu kalam ini dibutuhkan ada orang-orang yang ahli. Untuk apa? Melawan bid'ah-bid'ah, melawan kesesatan-kesesatan yang diciptakan oleh orang-orang pakar ilmu kalam. Terus ilmu kalam ini kan ilmu mantek niku ilmu yang diambil dari orang-orang Yunani, filsafat. Filsafat itu menyesatkan. Ketika sudah masuk ke orang Islam, maka ada orang-orang Islam yang dulunya dia punya paham filsafat, akhirnya memasukkan paham filsafat-filsafat tersebut di dalam agama Islam. Bubrah agama, rusak niki agama, keranten kathah bid'ah-bid'ah, hal-hal baru yang bisa membuat iman seseorang, membuat orang awam niku sesat. Maka kata Imam Ghazali, untuk menjaga ben wong-wong awam niki tetap sahih akidah, tetap sesuai ahlu sunnah wal jamaah, perlu ulama ahlu sunnah wal jamaah untuk menjadi orang-orang yang juga pakar dalam ilmu kalam. Tapi tujuan ilmu kalam atau mantik niki kangge menguatkan hujjah, boten kangge pedoman untuk beragama. Sepisan malih ilmu mantik niku kangge menguatkan hujjah, boten untuk pedoman beragama, tapi hukumnya fardu kifayah. Ananging nggih ulama-ulama salaf kata ingkang mengharamaken sabadanipun niku Imam Ghazali ngendikan fardu kifayah, ugi kuatah ulama ingkang ngendikan bahwasanya belajar ilmu mantik iku fardu kifayah. Nggih, nek mboten ngoten mangke kita sedaya niki nggih repot. Kados kita niki belajar tauhid. Belajar tauhid niku wonten sifat wajib, sifat muhal. Sifat wajib pun Gusti Allah 20, sifat muhal 20. Sifat wajib Gusti Allah misalnya pun sifat wujud. Kok dalile wujud itu apa? Ning Quran akeh. Qul huwallahu ahad, Allahus samad iku dalil wujud. Wujud itu Allah itu ada. Tapi nek namung nyagerke Al-Qur'an hadis tok, niki mungkin bagi sebagian orang mboten cekak. Maka dalil nakli tidak cukup, perlu adanya dalil akli, dalil yang berdasarkan pemikiran manusia. Kok ngerti kowe nek Gusti Allah iku ana, dalile apa? Ning Quran ana akeh. Wah, aku ora percaya Quran. Kudune ana dalil yang masuk akal. Oh, kowe ping dalil masuk akal. Kene pengen ngerti Gusti Allah itu ana, Gusti Allah itu wujud. Deloken awakmu, deloken alam sekitarmu, deloken ana bumi, ana langit, ana rembulan, ana matahari. Iki sapa sing nyiptake? Ya Gusti Allah sing nyiptake. Mosok iku dalile cukup lho. Kira percaya wis ngene ae, meja
meja kula sing gawe Pak tukang kayu to. Heeh. Mosok ana meja gawe dhewe. Sama, alam juga seperti itu. Mereka itu ada bukan karena ada sendiri, tapi ada yang mewujudkan, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Lah, omongan kados ngeten ini kan berangkatipun saking ilmu mantek, ilmu kalam, ilmu rasional. Terus yang ada di Al-Qur'an, di Al-Hadis niku dikuatkan dengan dalil-dalil akli. Mila saking menika ilmu mantek, ilmu kalam iki hukumipun berubah. Yang awalnya haram di zamannya Kanjeng Nabi, haram di zaman Al-Qurun Al-Ula, 3 generasi yang awal itu haram, tapi mulai generasi keempat dan sampai sekarang justru ilmu kalam utawi mantek menika dirasa perlu. Bahasanipun Al-Imam Ghazali kenapa diwajibkan? Faidan al-kalamu sara min jumlatis sinaatil wajibah alal kifayah. Ilmu kalam hukumnya menjadi wajib kifayah. Kenapa? Hirasatan lil qulubil awam an takhayyulatil mubtadi'ah, untuk menjaga hati atau imannya orang-orang awam dari bid'ah. Nek misalnya ora ana bid'ah piye? Mungkin masih tetap haram. Tapi karena ono bid'ah, karena sudah ada pemahaman-pemahaman yang berbahaya, maka ilmu kalam niki perlu dilestarikan atau perlu dipun pelajari. Kita lanjut. Wa qala al-muallif walamma mata nalikane kapundhut Umar radhiyallahu anhu, sapa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, qala muqaddawa Ibnu Mas'udin, sapa Imam Ibnu Mas'ud, mata was ilang utawa mati tis'atu a'syaril ilmi, apa 9/10 ilmu. 9/10 dengan saged bayangaken nggih, ada 10 hal sing ilang 9-ne. Fatila mongko ditakoni lahu sapa kedua Imam Ibnu Mas'ud, ataqulu ana ta panjenengan dawuh zalika ing mengkono-mengkono dawuh mata tis'atu a'syaril ilmi wa fina lan iku tetep ing dalem kita jullatus sahabah utawi mayoritas sahabat. Faqala mongko dawuh sapa Imam Ibnu Mas'ud, lam urid orang ngarepake sapa ingsun ilmal futya ing ilmu fatwa wal ahkamilan hukum, wa innama uridu angin mestine ngersakake sapa ingsun al ilma ing ilmu billahi taala, kelawan ilmune Gusti Allah taala. Wonten setunggalipun criyos nalikanipun Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu kapundhut, menika rencangipun Al Imam Abdullah bin Mas'ud dawuh, mata tis'atu a'syaril ilmi, dina iki dengan meninggalnya Umar bin Khattab maka 9/10-nya ilmu iku yo melu ilang. Karena Gusti Allah nek menawi badhe mundhut ilmunipun niku boten mundhut napa hafalanipun para ulama, pemahamanipun para ulama, tapi yo jiduk sak nyawane ya. Terus nek pengen mundhut ilmu nggih yo mundhut para kiai. Dawuhipun Ibnu Mas'ud ketika ilmu Sayyidina Umar kapundhut, saiki Umar bin Khattab wis mati, berarti 9/10-nya ilmu itu hilang. Akhirnya pun tabiin takut, loh jenengan kok sakit ngendikan ngoten, sementara di kita ini masih banyak sekali mayoritas sahabat sing alim-alim, sing alim, ana sing ahli fatwa, ana sing ahli fikih, ahli hukum, ahli qadha, ahli sembarang lah, ahli faraid nggih, ahli tafsir. Iku ahli-ahli profesor-profesor dalam bidangnya, kok jenengan sakit mengatakan matinya Umar bagi 9/10-nya ilmunya Gusti Allah itu juga hilang. Kata beliau, aku tidak mau bermaksud mengatakan tersebut itu adalah ilmu hukum atau ilmu fatwa, akan tetapi yang kumaksudkan hilangnya 9/10 ilmu itu adalah ilmu ma'rifah billah. Terus nek pengen ma'rifat niku kedah melewati 2 tahap yang kados kawula sebataken mau, harus tafaqquh dan harus tasawuf. Orang itu tiang niku harus bisa menguasai syariat dan juga harus bisa menguasai tasawuf. Dia mengetahui ini wajib, ini halal, ini haram, maka diaplikasikan dengan ilmu tasawuf, ben ngerti tata cara ati bagaimana,
beribadah kepada Gusti Allah dengan niat yang benar. Nah, ketika kapundhute Sayyidina Umar bin Khattab niku, Sayyidina Umar niku memang masya Allah fikih kuat, hukumnya kuat, tapi ilmu hatinya dengan Gusti Allah juga lebih kuat. Ketoke beliau itu napa khalifah. Ketoke wong sing seneng golek jabatan. Ketoke wong sing guala. Ketoke wong sing napa tegas, tidak bisa diokake. Orangnya teguh. Ketoke wong sing napa istilahnya sangat menjaga kekhalifahannya agar tidak diambil orang lain. Nonton serius Sayyidina Umar bin Khattab niku dipun panas-panasi kalipun anak buahe kersane kekhalifahan niku diwariskan ke anaknya. Sayyidina Umar bin Khattab itu ya rada-rada setuju awale, tapi karena beliau makrifat kepada Gusti Allah taala enggak sido. Sayyidina Umar bin Khattab niku memang terlihat orang yang gila jabatan, tapi ternyata di balik gila jabatan tersebut dia selalu mengiringi niatnya adalah lillahi taala. Dawuhipun Al-Imam Ghazali, wa kanat syuhratu Umar bisiyasa. Memang Sayyidina Umar terkenal dengan politiknya, akan tetapi wa kana fadluhu bil ilmi billah. Tapi kemuliaannya itu bukan karena dia ahli politik, bukan karena dia adalah khalifah, tapi justru karena ilmunya ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mila niki mangke wonten pembahasan ada ulama akhirat, ada ulama dunia, kita terasakan wonten majelis